Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham. Leren sakwetara ya nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing tak tresnani limbu. Ngono ya mak. Perkara lelakon Banjaran Kresna utawa Banjaran Narayana mengko kena dirampungke sak rampunge limbukan. Ning ayo luwih dhisik aku karo kowe anakku limbuk ngaturke apa to wigatine aku karo kowe sowan tinimbalan. Oh ngono. Iya ngestokke dawuh. Ning sadurunge ngaturke tetembangan maneka warna, Kang Sarta ngaturake matur sing akeh-akeh. Ayo anakku limbuk tak gandeng tanganmu tengen ngucapake Kang Sarta ngungkapake. Iya. Rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Pancen bener kaya mangkono. Ya awit saka kemurahaning pangeran aku karo kowe sak rombongan bisa sowan marak mangarsa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing papan iki, ana ing adicara bengi iki. Wah iya ngestokake dawuh. Banjur sing tak suwunke pirsa bengi iki mengeti adicara apa mak? Iki ngene ya nduk, kepiye? Adicara bengi iki tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi tasyakuran khitan. Oh tasyakuran khitan. Sunatan tetakan ana sing ngarani supitan. Ngono. Ya kuwi Sohibul Hajat Bapak Sukyang lan Kang Sarta Ibu Suprih Tristiani. Oh ngono. Anggone nyupitake putrane adiku lanang ya kuwi Dek Brian Akadia Risuki. Oh ngono. Kuwi wis kelakon disupitke, wis kelakon ditetake ndek bulan Sawal. Oh ngono. Banjur bengi iki dirupyan-rupyanke kanthi gelar-gelar nggantung gong nimbali awake dhewe sak kanca kumplit ya mak. Pancen kaya mangkono ya nduk. Iya. Sing kepareng rawuh uga akeh. Sing kepareng rawuh wiwit sore wis kebak dulur adoh dulur cedhak kabeh padha mlumpuk manunggal dadi sawiji. Ngono. Iya. Ternyatane pepundhenku bapa keluarga besare Bapak Suki Kang Sarta Ibu Suprih. Rumangsaku ora ninggal ajaran agama suci ya kuwi babagan hake tetanggan no. Oh ngono. Oh ana aturane ana agama ya mak. Ana aturane hake tangga. Hake tangga ing antarane angka 1 ya kuwi radus salam utawa mengucapkan salam. Mengucapkan salam. Kuwi kelebu hake tangga. Musuhana kaya ngapa, tukarana kaya ngapa, satruwa kaya ngapa, kresa kaya ngapa. Nek kuwi tanggane yen pas cethuk wajib mengucapkan salam. Mergo kuwi kelebu ajaraning agama. Ya kuwi hake tangga kang angka sepisan ya kuwi radus salam, mengucapkan salam. Iya. Banjur hake tangga kang angka 2 apa mak? Hake tangga kang angka 2 ya kuwi melu seneng nek tanggane nampa kebungahan. Oh ngono. Kaya bengi iki keluarga besar ngenekke tasyakuran kitan kabeh padha mlumpuk. Oh ngono. Iki jenenge melu seneng nek tanggane nampa kabegjan, melu seneng nek tanggane nampa kamulyan. Ngono ya mak. Iya ngestokke dawuh. Warga kene karo tangga rukun-rukun. Rukun-rukun gotong royong ora ana kok cerah padu ki ora ana antarane tangga. Aku wong macanan ki wis apal. Iya, ternyatane awake dhewe sowan rene ora mung marambah pisan iki ning wis mawula mali. Ngono. Dadi kene do rukun-rukun. Ora kaya tanggaku wong adoh kono. Ngono. Weh tanggane lagi duwe gawe nopo ya atine reget batine peteng no. Ngono. Loh tanggane tuku gelang no atine melang-melang. Tanggane tuku kalung no atine bingung. Tanggane tuku ceret lho mencret. Oh iya.
Kuwi nek contone nek ora rukun ning macanan kene ndak enek wong kaya ngono kuwi insyaallah ora ana. Oh iya. Do rukun-rukun no. Iya ngestokke dawuh. Heeh. Ternyatane nek wis nyambut karo awake dhewe sak kanca kuwi mau wis kaya sedulur ya Mak. Wong liya manjing dadi sedulur. Iya. Hake tangga sak banjure ya kuwi nekangnono tanggamu yen lagi kagungan kersa kayata bengi iki. Lah sing pungkasan hake tetangga ya kuwi nekanono nek tanggamu lagi nampa musibah utawa lagi nampa bencana, lagi prihatin. Kuwi ya kelebu hake tangga. Disambangi, ditiliki. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Ternyatane kowe kabeh karo Sohibul Hajat sing kagungan kersa nuwun inggih menika Bapak Suki kali Ibu Supri sampun dipun tindakaken kanthi bener becik. Oh ngono. Iya. Buktine sing kepareng rawuh akeh no. Oh sing kepareng rawuh akeh. Sing kepareng rawuh akeh meratandake keluarga besare Bapak Suki iki sing tresnani ya akeh, melu ndongak-ndongake sing bengi iki wis kasembadan disupitke, ditetake. Oh iya Mak, iya ngestokke dawuh. Sing rawuh pirang-pirang melu ndongake ya Mak, melu ndongake. Iya ngestokke dawuh. Ternyatane dongane wong 40 kuwi padha babak timbang karo dongane wali siji. Oh ngono. Iki sing rawuh pirang-pirang luwih saka 40. Iya. Iya. Sing rawuh pirang-pirang luwih kok wong 40 ternyatane iki wali pirang-pirang sing melu ndongake. Oh iya. Iya ngestokke dawuh Mak. Wingi bar kok macanan bengi iki bar kok ning macanan meneh. Wingi bengi ning sumber Dlampok, Kelampok kok Dlampok. Sumber Kelampok. Terus bengi iki ning macanan isih wulan ngarep ya ana jadwal ning macanan meneh. Yen ora kleru nyadranan. Bersih desa tanggal 18 Juli yen ora kleru. Iya. Alhamdulillah ditresnani karo para warga masyarakat ning kene ya Mak. Iya ngestokke dawuh pancene kaya mengkono. Iya. Sing daku bengi iki ora arep ngaturke apa-apa, bengi iki bakune ndonga bebarengan kang disupitake, kang ditetake. Tintingi Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Dongamu apa? Dongaku Mbah Nyumilino. Iya. Kanggo keluarga besar nuwun inggih punika Bapak Suki. Iya. Kang Sarto Ibu Suprih anggone netake putrane ingkang sampun kasembadan mugi-mugi Dik Brian Akadia Risuki dadya putra kang soleh. Iya. Mbangun miturut marang perintahe wong tuwa satemah ing tembe mburine. Kasembadan apa sing dadi gegayuhane dadya anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa satemah dadi bocah mursid piguna tumrap agama nusa klawan bangsa. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada mun tansah dadi yen pinuju geget rati esame amara
ana kecicire awake dhewe anggone atur panglipur karo kanca-kanca sanggar seni Astabrata Diagung Pangaksama ya Nduk. Oh ngono. Jer nyatane wis kawiwitan wingi awake dhewe tanggal 12 wing ngawi terus wingi bengi ana ing Sumber Kelampok bengi iki ning Macanan sesuk bengi awake dhewe isih ana ing Bulu Putren. Wong Bulu Putren. Sesuk bengi lakone Banjaran Gatotkaca. Oh iya. Iya. Nek bengi iki Banjaran Narayana, sesuk bengi Banjaran Gatotkaca. Oh iya, kanca-kanca Astabrata ki nek aku nglakokne lakon Banjaran kuwi senenge ra ukur. Oh iya. Sesuk bengi, sesuk bengi ana ing Bulu Putren terus bablas ning Cepu Blora. Oh iya. Terus leren 2 dina terus gek mbacutne ning Tuban. Oh iya. Wah iya, luar biasa. Ning ya ora apa-apa ana. Ternyatane awake dhewe kuwi nek pas rikala tanggal-tanggal rame ngene iki malah tabuhane kanca-kanca ki rumangsaku malah apik-apik. Wo ngono. Dadi prei iki sedina 2 dinae cukup. Oh iya. Nek prei suwe ngono kadang kala walah. Iya ya, Mak. Ya ora apa-apa. Sing baku njaga ngreksa marang kesehatane. Iya, kuwi sing luwih baku sing luwih penting kok no. Iya ngestokke dawuh. Pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube. Astabrata Media. Wah iya. Sing jurung pangestu jurung donga sing diketanake ora mung sing rawuh ana ing lokasi nanging uga sing memonitor lumantar YouTube. Astabrata Media melu uyung-uyung anyeng kuyung jurung donga kang wis kasembadan disunatake sing wis kasembadan ditetakake. Iya ngestokke dawuh. Iki sing kepareng rawuh kejaba mung undangan tamu-tamu undangan ning sing rawuh ana lokasi para sutresna budaya pecinta wayang kulit ya Mak. Kabeh do tumplek-blek mapan ning kene bengi iki dasare ya panggone lumayan bawira. Iya, Nek wis penonton nganjuk ki wis diakoni kok no. Iya. Ora mung diriku pribadi ning pepunden-pepunden dalang sumrambahe dalang-dalang senior iki wis ngakoni nek penonton nganjuk iki istilahé penonton dadi. Oh, penonton dadi. Dadi apa-apa dalang sing nggelar apa wae kuwi iso mengapresiasi kanthi becik, iso mengapresiasi kanthi apik. Oh ngono. Ning lakon ya ngematke, ning sabetan ya ngematke, disuguhi hiburan ya mengapresiasi. Oh kabeh diapresiasi kanthi bener lan becik. Pancen kaya mengkono no. Iya. Tur maneh hebate penonton nganjuk kuwi sadurunge budal nonton wayang kuwi nawaitune kuwi wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Upamane aku arep nonton dalang A. Iya. Penonton kuwi mau wis diniati. Yen nonton dalang A ora arep-arep dalang A mau iso kaya dalang B. Oh ngono. Mergo wis sangu. Semono uga arep nonton dalang B. Upamane iya. Kuwi ora arep-arep penonton nganjuk ki dalang B iso plek kaya dalang A. Oh ngono. Dadi siji dalang duwe cara-carane, duwe pakem dhewe-dhewe. Iya pancen kaya mengkono. Wah, hebat ya Mak. Muga-muga budayane dhewe iso terus lestari kang sarta sempulur ya no. Iya ngestokke dawuh pancen sing disesuwun kaya mengkono. Ayo. Iki sadurunge tetembangan maneka warna, ngaturke sing ngalus-alus luwih dhisik. Iya, Gandeng nawala ya akeh sing tumiba ana ing pangkon. Ngono. Ning luwih dhisik nganggo sing alus-alus. Iya. Aku kepengin ya kuwi dadi ati didhisikne no. Oh iya, Katur keluarga besar, Sohibul Hajat ingkang kagungan kersa. Iya, Bapak Suki kang sarta Ibu Suprih. Dibawani dhisikno, disarirani dening Mas Heru. Wah iya, Mas Heru mau senadyan tekane rada telat ning iso nyusul. Kula disiplin no. Iya, selak kendang dutan sik.
Mbok ngono kuwi penyanyine mung gorene siji. Niki dereng bar ya Mas iki. Oh, dereng bar ya. Iya. Kula telpone nggih. Oh, berarti sampean anu tok, limbukan tok. Monggo Mas Heru dipun bawani pelok barang dadi ati mengki tibane. Ya. Gegarane wong krami tutup banda tutup rupa amung ati pawit gegarane wong akrame, aturane wong berumah tangga dudu bondo dudu rupa ning ati sing dadi lambarane. Ngono, bondo iso ilang, rupa iso malih, ning ati kuwi karakter kuwi sing utama, karakter kuwi sing prioritas. Oh ngono ya, Mak. Ya wis kaya awake dhewe iki lho, Nok. Oh iya. Awake dhewe, wis prinsipku ya ngono kok, Nok. Nek wis golek bojo ki wis ora nyawang bondo, ora nyawang rupa. Oh. Ning sing penting iki karaktere sing apik. Oh iya. Lanjut Mas Her. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang diselani ki ana nawala sing tumiba pangkon wilujeng dalu mak limbuk nyuwun tembang caping gunung dipun bawani saking kula Bapa Wiyana Macanan. Oh iya, ya mengko diaturke. Sareh-sareh waton pikoleh gremet-gremet matone slamet. Lajengaken Mas Her. Yen angel langkung ditelaske tan kena numbas harta tresna ora kena tinumbas karo arta. Wah iya, dibacutke didhawahke, langgame dadi ati yo kanggo mukadimah utawa salam pambuka Dik Sinta Widya Palupi sing kepareng ngaturke. Iya, karo jumeneng pelan-pelan buka celuk. Iya, wah rong dina izin ya. Pemangsaku Dik Sinta ki nek izin ngono astabratae kurang ngastabratani Mas. Apa iya? Ora enek sing lho. Yo, buka celuk, Dik. Isin kaya ngapa bekasane ngakon seprene anggar gandra lepindane malah bangun
menika nggih kula kintunaken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Ngono. Lumantar channel YouTube Astabrata Media. Mugi saged dadosa jampi sayah. Ngono ya, Mak. Iya. Ngestokke dawuh. Yuk dilanjut. Sekali lagi. Lahir lan batin Katur para pamirsa ingkang wonten TKP Macanan. Iya. Sutresna budaya pecinta wayang kulit. Khusus para warga ingkang tansah mengikuti Sanggar Seni Astabrata mugi-mugi saged damel jampi sayah tombo kesel. Salam pambuka hati-hati. Yuk. Masuk. Yuk ditelaske. Matur nuwun Dik Sinta ingkang sampun ngaturaken langgam dadi ati. Iya, dileki ditirakati. Apa meneh tumrape wong Jawa kuwi laku sing paling ampuh siji melek loro luwe no. Oh iya, nek melek ya cara-carane kaya bengi iki kabeh para warga Gong bebrayan agung lek-lekan tirakatan fa insyaallah sing didedonga
bakale kasembadan senadyan ing tata lair nonton wayang golek hiburan nanging tembunge wong Jawa ing lair angudi karya ing batin hangesti Gusti. Oh ngono. Ketoke nonton wayang, ketoke golek hiburan. Heeh. Ning batine tansah nyuwun marang purbaning Gusti. Ngono ya, Mak. Terus angka 2 luwe utawa poso sregep-sregep poso kareben neter ketrimane ngurip karben apa sing dadi panjangkane bisa kasembadan. Ngono. Iki uga ana nawala meneh no. Ya.